Mangan dul. Sekali-kali gue ngidul lho nabu sah ini. Niku? Iya. Alah larang apa megah aku larang. Alah larang. Mas Ben, kok ngakin Pak Sumi bisa. Iya. Niku murah Pak, namung 350 apa? Murah dan ini ya. Lanjut. Lanjut. Yeah.
ora koyo awan iki. Luar biasa. Bose to omong ngene. Dang penek joget bokongmu coba igelno. Marai aku kira tahan. Ayo. Aku ngantar Sugidi, ge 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 ge.